Astagfirullahaladzim. Ganti wujud kuno ki. Wasembuk Kula tepat kelawan rentek batine isun Ki Ali Kunjung. nggih pripun kun? Nyata-nyatane sifat bangsa ning penabungan kang sengaja ngatonaken wujude ning ngarepane kula karo sampeyan. Nggih. Sekedar ngejawanta. Sing saestune iki suwijining karomah kodam kesakten aji-aji kang den miliki marang sifat jalma manusia sembarangan. Sampean kenal pilih kuno? Isun paham. Pak. Iya. Siapa kula kuno? Sosok manusia sing lawas manggoning bantaran kali Cisanggarung, manggoning kungkungan alas jati, sing kagelar Ki Sangaya. Tutu sing digolating sampean tutu. Tutu. Telung windu jumlah selikur tahun bisa karo Kakang Ali Kunjung bengene kita wong loro laksananing zaman pewayangan Satria Kembar Nakula lawan Satila. Kakang Ali Kunjung Isun. rada beli ngerti suning sampean. Maksud ucapannya sira Aja pura-pura sampean iki bodoh. Isun ngerti ning sampean. Sampean wong hebat. Sampean wong nuhuk. Tapi nang apa? Sampean sehingga jadi wong hebat beli mau beli pengen. Anggur-anggurane sampean butuh pengalem. Sampean cari muka, sampean sok pamer di mata pemimpin. Bukankah bengen pernah nyadap ilmu bebarengan, belangsak bareng, seneng bareng, nyadap ilmu kewalian, bisa lawas aja mekonon Kakang Ali Kunjung. Sangaya. Non, Dadi sira iki nganggepe marang isun seakan-akan pamer ning segala ilmu pangabisa. ya Kang. Laksana isun pengen meraih suwijining kautaman urip ning alam dunya, pengen oleh onjo, pengen oleh alam kelawan apa sing dadi pengalame bangsa sepepadan manusia. Kaya konon Salah pratuganing sira. salah. Iya. Lebandi sing ngarani sampean salah. Bukankah gelare manusia urip ning alam dunya kewilang patang perkara? Nomor siji basar, nomor loro nafar, nomor telu insan, kang nomor telu bani Adam. Apa kuno? Singaran basar manusia lahir orang duweni apa-apa. Laksana kertas putih suci kullu mauludin yuladu alal fitrah. Singaran nafar manusia ketergantungan kelawan manusia sejene. Manusia urip ning alam dunya ora bisa urip dewek-dewekan. Gelare insan kang nomor telu, manusia duweni sifat kelalen alfa serta dosa. Kenae salah, kenae luput, kelalen marang apa sing dadi amanat yang pangeran. Sing nomor papat gelare bani Adam, manusia pengen diaku anak putune Kanjeng Nabi Adam alaihi salam. Ya, Termasuk sira kelawan isun. iya. Padan-padan anak putune Kanjeng Nabi Adam alaihi salam, lantas lebanti sing dianggap isun pengen oleh alam, pengen oleh onjo saking manusia sejen. Isun gak ngerti Kang, niat pikar perika bisa nesimpuan sampean ngawur-ngawur pangabisa embeng-embeng kesakten supaya sampean besok akeh pengikuti, akeh penganute luru pangan oli ladang jalak-jaluk sing santri nih. Jare siraku sedulur sejati, Iya, jare siraku dulur sinarawedi. Bukankah bakat dulur seperguruan, dulur kang sejati. Lamona isun anak kang jiwit tentu sira ngerasa kening pedese. iya Kang.
Tentune lamun atine isun dibeblenak kelawan tangga batur sira melu ning panase. Ya iya. Larane isun larane sira, Ya. senenge isun senenge sira. Ya. Berarti lamun isun oleh siwijining pengalam sing sifat padan manusia, tentune sira uga bakal nemoni sifat kang pada oleh alam sing bangsaning manusia. Iya Kang iya. Mene. Lamun iya kaya konon sira ngarani isun pengen oleh alam ku dasare apa? Kang, Ya. bengen nyadap ilmu kewalian sing ajengan guru sampai oleh bendera putih, isun oleh bendera bang. Ya. Dikaitakan dari sisi merah putih, enaknya sampean enaknya gula, benaknya sampean benaknya gula, tapi lebakin Kang anak batas tertentu. Ana watese, Iya, ana takerane, iya. patokan uger sing dadi ukurane. Isun bakal manut selawase ning ajarane sampean. Astagfirullahaladzim. Bukankah singaran merah kelawan putih sewijining perlambang? Yen merah nandakaken sewijining wewanen, yen putih nandakaken sewijining niat kesuciane manusia urip ning alam dunya. Iya. Tapi ana batasane Anak di antara isun karo sira. sampean mancing menerpan apa ning kekuasaan isun? Pertama, isun pengen ngembangaken sewijining syariat ajaran Islam kang sejati, membangun salah sewijining masjid alit, sentong perguruan, karena kelawan dedalan anane perguruan isun bisa manfaat kelawan sepepadan. Kene Kang, sampean terlalu lancang membangun perguruan sentong masjid alit ning kekuasaan isun isang. Ana sing dianggap salah, Iya, salahe lebandi. si raja lancang kiin kekuasaan isun nang apa sira ora pamit karo isun? Tolepan takon ning sampean. Aku apa? Sawise dadi kuhun kena kanggo apa? Loh, singaran masjid alit langgar tajuk musola kasebute. Nggih. Tentune bakal manfaat kanggo umat, Nah. terutama kanggo jalanaken sewijining ritual ning sejroning agama kesebute salat kanggo sembayang sujud sinembah marang Zat kang Maha Kawasa. Salat, Ya, sembayang, bener. sujud Iya, karo sapa? karo Zat kang Maha Kawasa Allah Azza wa Jalla. Cara wong sembayang priwen? Sujud dibatasi kelawan 5 rakaat, dibatasi kelawan 5 waktu salat. Di antara apa-apa kang dadi tuntunan ning sejroning salat ibadah mau tentunya mengandung makna kelawan arti sing bakal nuntun manusia ning segala tindak kejahatan bisa wurung, ning tindak keblesakan uga bisa wurung, Sawise kaya kono supaya oleh apa sih Gusti Allah? supaya oleh pengakuan. Kene bodoh nih sampean Kakang Ali. Isun dianggap bodoh, Iya, isun melaksanakan salat, melaksanakan sujud sembayang dianggapnya bodoh. bodoh. Bodohnya priwen. Ari raga karo roh bisa urip karena dadi siji. Ya, Bahkan roh urip bakal siksa karena raga. Mancing sejone raga dipaksakan roh, roh susah ning ati dadi siji. astagfirullahaladzim. Jengkang jengking, pledang pleding, songgang songgeng, sholat iku hanya wujud raga, tapi roh sing ora bisa digawe sholat. Roh kesiksa Iya, gara-gara mancing ning sejroning raga. iya. Jero sampean ngomong. Oh, sing bengen tak takokna ning sampean. Maju. Ayo Kang. Maju bakal bener-bener sampean. Pengen tegas ning segala sesuatu nih. Singaran lampe ora bebalung. Nggih. Ilat apa? Ora winungkon. Langka balunge laka rine. Nggih. Lambe lemes, ilat lemes. Nggih, lebak yen sampean arep tak gawe lemes ning isun. Sok kaya ngapa pen weruh isun. Dadi isun selaku umat Islam njalanaken rukun Islam. Arkanul Islam khamsatun, syahadatain, aqimis shalah wa atuz zakah, hajjul baiti man istata'a ilaihi sabila. Ning waktu kin isun melaksanakan salat wujude sujud sinembah marang Zat kang Maha Kuasa dianggepe perbuatan bodoh ning sampeyan. Ya iya. Waktu kin Islam kebagi loro.
Apa-apa? Sesuai kelawan benderane sampean. Iya. Yen benderane abang berarti sampean Islam abangan. Iya. Yen benderane putih isun Islam kang sejati. Iya. Kang nuntuni syariat Kanjeng Nabi kelawan firmane ilahi. Ayo pengen buru kayak ngapa Islam kang putih? Tadi dianggap isun sujud ki salah. Salah. Karena singaran roh bakal kesiksa. Iya. Manjing ning sejeroning raga. Iya. Bagus pikirannya sampean. Oh ya iya. Wes sampun ngalih. Dianggap roh kesiksa manjing ning sejeroning raga. Karena roh melu raga. Yen ragane macul, roh melu macul. Iya. Yen ragane mangan, roh melu mangan. Yen ragane melaku, roh melu melaku. Iya, tergantung berarti roh sing sanalika tentrem ning alam kelanggengan setelah mancing ning wagar baning manusia, iya, kesiksa urip nglampahi ning dunya. Iya. Bener ucapannya sampean. Iya. Dadi anggapannya sujud iku perbuatan salah. Salah. Karena Gusti Allah beli bakal ngakui lamun laka pembuktian ragane sampean manusia sujud bisa balik ning alam padang mahsyar. Kayak konon. Karena sing berhak balik ning alam kelanggengan ila kejaba roh sawiji. Ya roh sawiji. Berarti sampean sing salah kaprah. Lebanti salah kaprai. Bakar raga ibarat kulit, bakar roh ibarat isi. Jadi jare sampean bakal isine sega, tugelan daging ayam, anane sambel, anane kecap, toli dibungkus ning sejeroning kotak, dibuntel ning sejeroning plastik, kun diarani berkat ta dudu. Ya berkat. Lamun segane bae laka bungkusnya dianggap berkat apa dudu? Ya dudu. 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 Murni sega. Sega. Beli bisa diarani berkat. Iya. Lamun sega dipai kelapa kunarane sega wuduk. Sega wuduk. Yen sega diwarnani kuning kunarane sega kuning. Kuning. Berarti lamun sega ora kepangan setina sewengi kunarane sega bari. Sega mampu. Dipepe dadi sega aking. Iya. Ayo Kang. Dadi raga bakal mati. Mati. Dikubur ning sejeroning lemah. Lemah. Dikubur ning sejeroning bumi. Bumi. Raga hancur. Remek bobok. Berarti sujude isun nyembah pangabakti ning dat ilahi ora dianggap karena raga beli bisa melu nyakseni. Kayak kono. Kune kelas pira. Manusia sholat jengkang-jengking pengen diburu ning Gusti Allah. Ragane manusia bagus dibutel dipenem remak dedak dibladok-bladok karo cacing. Karena mati koyong be arwae. Iya. Raga beli bisa kegawa. Iya. Karena raga mah bakal hancur dipangan cacing. Hancur. Asal sing lemah balik sing lemah. Iya. Asal sing banyu dadi banyu. Asal ajine angin dadi ajine angin. Mulane kuwis mulai dinakin aja sholat aja sembahyang. Wah. Rombongan Duliani maning bae. Jare sapa rombongan Duliani? Kanggo apa sholat, kanggo apa sembahyang? Baru beli artinya Duliani. Apa kuno? Manusia bakal disendul toli gelem iyang-iyani. Oh, krungu. Sing aran Duliani ku. Oh, paingan pantas rabine galak. Karena apa bakal disendul toli iyani? Iya. Karena manusia kadang-kadang nglakoni sholat ibadah kang 5 waktu gara-gara izin karo mertuane nembe gelem nglakoni sholat. Gara-gara izin karo anak putune nembe gelem nglakoni sholat. Iya. Pancak dalang kadang izin parak masjid lamun beli gelem nglakoni sholat. Kaya konon. Rongo kena. Ayo sok pen weru. Hari sampean lahir ning alam dunya ceprot sing kandungane Kanjeng Ibu wis nganggo celana training tah. Oh, wong soak ki disampean ki. Soake priwet. Ya kabeh gak beli satu beli manusia. Bakat ceprot sing rahime wong wadon ya masih mudaan. Mudaan. Ora nana benang kang mempel ning awak ragane. Ya laka. Beli nganggo celana lepis. Laka. Beli nganggo klambi stret. Main-main. Beli nganggo sepatu. Polos plontos ceprot bayi lahir ning alam dunya. Iya. Saumpamane sunar takon karo sampeyan. Ayo. Sampeyan awit bayi lahir ning alam dunya, tekang umure dawa gede kelawon-lawon, wis gede tua, ora klambian, ora soalan, kunku menungsa apa duduk. Ayo. Yarane ka wong edan. Wong edan. Wong edan. Ora layak disebut manusia. Ora. Karena sing awit cilik sampai gede tua, globat gelabet ning sepinggiring dalan, orang nganggo celana, orang nganggo busana. Iya. Nah, ning lebakien. Priwet.
Berarti lamun anak wong huda sing awit cilik sampai gede tua sampean nyalahna. Nyalah. Wong beli bener, Wong beli bener. wong beli waras, Wong edan. Ya. wong stres. Ya. Berarti lamun ajaran bapak kami sampean diyakini kaya konon, ya berarti ngarani wong stres sampean bapane wong soak. Lah, ya iya. Sira kok ngarani sing bapane wong soak. Ngemecing apa sira? Jare sujud sinembah arwahe sing ngadep ning Gusti Allah. Iya. Jare sukmane kodam korine melu ning ngarsane Gusti Allah. Iya. Tapi ragane mancing ning sejeroning kuburan. Nah. Dikubur sandalika mati manusia ketinggal ning arwahe. Iya. Lebur. Ora bisa dadi saksi sujude. Ya iya ora bisa. Bisa ngatonaken sembayang 5 waktu ning ngarepan Kaya pangeran. konon. Pada karone lamun nilai pemikiran yang manusia keyakinan tauhid kaya konon pada sampean ngajaraken suwijining pengajaran wuda selawase urip ning alam dunya. Oh, krungu. Jadi bakal kita kaya konon beli beda. Wong gede tua muda beli nganggo celana. Klambi syariate, celana syariate, nganggo lekton syariate, lepis celana cilik syariate. Pada dasarnya pengen nglindungi kekuasaannya keagungannya Gusti Allah, karena sampean makhluk kang sempurna kejeluk manusia kudu bisa nganggo pakaian kuwen syariate. Tapi singaran hakul yakin tauhide keimanane senajan jengkang jengking awak ragane qalbun mukmin baitullah, atine wong kang beriman iku singgasanane Gusti Allah, senajan ora katon jengkang jengkinge isun yakin keterima ning segala amal ibadahe. Hebat pengen dicelukna dadi kiai. Ya ngomong wani nglothok ya Kang. Kakang Kuncung. Nun. Pengen wong kene rame enak je. Kiai Kuncung bakal ceramah. Enak je Kiai Kuncung bakal goyang bokong. Waduh. Kang. Ya. Singaran wong kuat imane wong sing kaya ngapa? Bakal wong kang kuat imane. Iya. Ora gimir kenang rayuan harta kelawan benda. Ora gimir kenang perhiasan dunia, karena tembunge dunya iku dosa, urip iku mati. Dunya ku dosa, ya. Urip ku mati. Bener. Kang, Nun. tolong bubarna Kang. Apa? Sebenarnya kita beli seneng dalam sampean santrinya pada sembahyang 5 waktu. Oh, masjid Alif. Iya. Langgar Tajuge Isun. Iya. Singaraning bantaran kali Cisanggarung, tepatnya ning kungkungan alas jati kokon dibongkar. Sampean nongkongko kaya konon los. Isunnya kaya kene isun. Mulane isun minggat sing ajengan guru bisa kalau sampean tujuannya mong urip bebarengan kalau sampean. Mong urip bebarengan. Iya. Pengene ewang-ewangan. Ya karena isun minut bebeneri kuan isun. Bener jare sira. Iya. Los kanggo sira. Iya. Bener jare isun bakal tinggo marang isun. Iya. Lakum a'malukum walana a'maluna. Berarti ning lebakin lamun sira ngerasa keganggu. Anane isun gawe sentong Masjid Alit ananing alas jati bantaran kali Cisanggarung, salah uripe sira. Salah. Ya. Bukan kekuasaan isun. Nah apa sih ngomong salah? Kewajiban syariat tuntungannya Kanjeng Nabi. Dawe Gusti Allah wis angkat ngandika. Ning lebakin sapa manusane kang ngurip-ngurip agama. Kalawan ngadegaken suwijining bangunan kang kasebut masjid atawa musala, bakal oleh suwijining imbalan. Jelas bakal digawekaken suwijining tempat pagenahan ning swarga kebahagiaan alam kelanggengan. Ya, kandhane sampean waduh ya Kang. Membada masjidan fil ardi banallahu lahu baitan fil jannah. Sapa manusane kang urip-urip agama kelawan ngadegaken setempat peribadatan ning muka bumi, janjine Gusti Allah bakal digawekaken omah ning sajeroning swarga. Kayak ngapa omah ning sajeroning swarga? Ora nana perhiasan kang bakal dari tandingan manusia urip ning alam dunya. Ya, kesempurnaan milik Allah azza wa jalla. Ayo ijinana isun nglanjutaken sentong perguruan masjid ning wilayah bantaran aja Kakang Ali Kuncung. Apa alasannya? Bakal sampai pengen betul karo kula aja tulung aja dilanjut nak.
besok bakal ramai terjadi anak putu kesalahpahaman Kang. Jadi dianggap isun ewang-ewangan. Iya. Bakal tunetes ning anak putu besok ning alam keramaian. Iya. Uripe bakal ewang-ewangan. Iya Kang. Dudu niat isun misahakan wong meduluran. Dudu niat isun misahakan wong bebaturan. Tapi estulillahi ta'ala isun pengen bebarengan kelawan awakmu kisah. Kang. Ya. Aja kau singko agama kari arane kitab suci Al-Quran kari tulisannya aja sampai terjadi Kang dijaga antara kula kalau sampai kiai. Al-Quran kelawan hadis pedomane yen manusia bisa memahami isi kandungane man khairu man ta'allamal bil Quran bi amalihi sapa wong kan mempelajari kandungan Al-Quran lan kitab-kitab sejene lan bisa ngamalakane beli mungkin Islam pupus sing kertaning bumi. Berarti ya maksa mengkon sampai kesana. Paksa sedina ping pitu apa Bagus. pertikone. Minggir wasampung. Bok wis kudune ning waktu kieu. Dielingaken kelawan ucapan sampeyan tetep maksa ning segala kehendak. Mungkin kelawan sucining tindakan sampeyan bisa dadi ukuran siapa sing bakal nerusakan sucining perjuangan syiar ajaran Islam ning bantaran kali Cisanggarung. Wiwit nom-noman ning ajengan guru para wali. Isu terlalu disalahi, terlalu dipojokna akibat sirah Kakang Ali Kuncung. Daya tafsir pemikirannya sampean kang salah dianggap remeh ning ilmu pangapisan. Waktu kieu arep ngajak apa saliramu kelawan isu. Lamun isu kalah tak sembah sampean. Sengaya Apa wis diperhitungkan untung kelawan rugi. Lamun tasira wis tekad sira laksana sekuat watu karang ning setengah yang lautan tak dadapaken apa sing dadi kepengenan ing sira. Kakang Ali Kuncung Isun aja kedip mata sampean. Curang wujud gula Kang. Bismillahirrahmanirrahim. Ajian kiri karang kiri ledak wujud di kene ya bah wah astagfirullahaladzim. Benar-benar sempurna ilmu sing dimiliki marang saliramu Sengaya ning waktu kieu apa kang den pelajari sanalika susah bebarengan hien wis waktune sapa kang pinunjul di antara adu jajaten dan kesaktian tapi isun dudu ngrasakaken jumawa isun ora lagi sombong tapi isun sengaja pengen nimbangi lawan apa sing dadi tujuan yang sirah Sengaya matak sawijining aji warisan tatar pasundan isun matak sawijining aji aja sampai nyalahaken perbuatan yang isun Ki Kuncung. Bismillahirrahmanirrahim. Ambang makrifatil ajiku ciptaraga jalarkan kusumangan hakan ing si jabang bayi raine wengine andulu maring badan salira rebbaha rakanisun hop ya hebat Kakang Ali Kuncung. Tapi aja tepak dada gede dase durung sepira ilmunya Kang. Sengaya Nun lamun kena tak elingaken marang isun Ali Kuncung lung tulung aja pengen rebut unggul di antara kita wong loro aja sampai gelar kesaktian gelar wewanen di antara kita bang loro. Kakang Ali Kuncung Iya isun pada isun besok pengen dia pengikut Kang. Bendera isun pengen berdiri berkibar Kang. wala tatamannau ma fadalallahu bihi ba'dahum ala ba'din aja ilok iri kelawan apa sing wis dadi kemuliaan kanugrahane wong sejen aja pengen mapaki ning segala kemampuan yen saliramu orang duweni pemikiran ayo gurung niat ing sira damai lebih tenang
ketimbang ogol pati begal nyawa diantara isun ngelawan sira. balung warak tenaga banteng abak singa bentala kon payakun ilmu maung. Astagfirullahaladzim. Nganti keempat suwijining aji pamungkas Haji Gineng Simarang Gadewa rupane tutu sekedar ucap belaka ananging kelawan bukti kang wujud senyata. Ya sengaya aja dianggap isun ali kuncung ora bisa mapaki kelawan apa sing dadi sawijining perwujudan laku uriping sira sawangan aja kedip netranira hajiku Haji Gineng Simarang Gadewa ya hayawan Sulaiman Khodam Korin menunggal kelawan awak rakani sunali kuncung. Allahu Akbar. Iya. Astagfirullahaladzim. Ayo sengaya yen dirasa sira masih mampu nanding tokakan segala kemampuan yang sira sengaya aja umpet-umpetan kelawan ali kuncung sengaya. Kakang ali kuncung isu ning awang-awang gandulan sempalan yang mega kang ya tekacungan jempol ilmu sampean tapi di dalam arti sun kalah kang. Hati-hati sepak terjangnya sampean sepengarpe awas anapa kakang. Sengaya Astagfirullahaladzim. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Mandi wong mau nek kakanak ya. Ya Allah sampean ki bener-bener boma ya. Priwe sih. Awak makaya kebo pikirane setuma. Ana wong gulet jenongton. Ya kula mau wong bliwanian. Dong beli sampean. Aya dong aku lan suruwitan sing gede aku. Pengen krungu dongane kaya ngapa? Ya Allah, moga-moga Ki Ali Kuncung kira-kira oleh kemenangan. Kudongane kula kaya konon. Bakal wis menang mecing beli. Ya ndak wong main remian wong bakal menang mecing. Baru kisengaya. Nggih. Sumpahe bakal ewang-ewangan. Beli arep urip bebarengan. Konon. Pakem ajaran Islam abangan kelawan Islam sejatining Islam bakal bertentangan ing pantaran Kali Cisanggaru. Berarti kukuh ya. Mula semono Nggih. aja nganti sengaya ado sapangrogo karo isun lan sampean. Nggih. Digedak lakune aja sampai Islam abangan ditebaraken ing pantaran Kali Cisanggaru. Bener Ki. Bebarengan wasapuk. Mangga Ki mangga.